Niku rumah ditutup kena jalan. Ali ndak oleh belok kanan. Terus iki tambah macet saiki. Terus. Lek dhewe. Kamu ngerok ngene. Ya gak popo nih sekali-sekali kemacetan. Iki mang gak trimo kemacetan yo. Kena wis, iku mang ketongek. Apa ngarani kecelik ah. Iya. Wis koyo gak popo. Sing sabar. Jalure iso diwolak-walik. Oleh oleh ono terabasan sing liwat diliwat dhewe ngerabas. Aku enggak ro terabas. Tapi engko wis iso ya? Iso wis mbo ya padahal. Lah jalur dibalik iki pusing. Ya iki macet. Macet gak ngono. Rono enggak ya? Muga-muga iko mang sing acara mang wis mari ya. Kak agak ngliwati acara mang ale. Puter nek ngene lah. Oh iso ya puter nek ngene. Ya opo ngene. Puter nek. Berarti iki wis iso ya malah aku balik ya. Ya iso, Bu. Oh, alah lah cerdas ono kok. Ya, apa enggak pedot entekku ya. Cerdas. Ya aja sampai pedot. Lah cerdas iso te bali wong nang ngamuk seling. Kok ono cerdas puter nek pom. Aku sampai dadaku iki lho kowebek nak. Iku luwang iku lho gak ono dhuwit. nunut ngarepe. Ya gini 2000 wis. Lah yo gak iso nek dada. Kane crik gak popo. Gak iso kan. Walah, wis ketelat. Ya gak popo wis telat mbet iki ini. Bu macete koyo ngono ya Allah. Lu lancene koyo ngono nak. Tapi alhamdulillah iki wis iso terus mung balik yo. Ya katene. Enggak ya wis iku mang kan gak berhasil sing ndek kono mah. Ya wis balik. Wong opo sih jenenge rek ngene. Apa tulisane, Mang? Simulasi apa? Mbuh ora roh aku wis lapane ngono ku mah aku ya wis melok stres. Kok simulasi mbuh opo garuh? Wis. Iki masuk nang arah gadang ya dibalik dilihat no kali. Ya ora yu kok dilihat no kali. Cari tayu dilipat no kali aja pun. Wis hok muring-muringe wis mari iki lho wis longgar iki lho alhamdulillah. Lho wis longgar yo. Ngene iki jane kotoro ya ora tanang kutho. Iya, kotoro rek arang. Kotoro lek gak tanang kutho ya Allah, sakone anak. Wis nah tenang ah. Nang kutho sepisan ae. Nang kutho sepisan kene jalur diwolak-walik alternatif mbuh apa iku Mas? Nek wolak-walik jaman. Kan iku mang lek ngamuk tak video dik ngono lho. Wis yo. Iki yo. Balik mantar iki bingung pisan. Akeh iki mang akeh wong bingung yo. Apa mana lek duduk wong Malang ya tambah bingung lah. Biasa no ya lele. Kan wis tau ngerasa no bingung. Biasemu iki mang wis kok uripi ya. Yo iya kok ora adu. Iki mang iku kendhek. Macet mana kali?
Saiki luwe ya. Luwe. Luwe Tegalombo. Enggak, enggak luwe. Saiki jam piro ya, Nak? Jam 10. Masih jam ya menen lah wis luwe kena bingung macet mang kan ya mangan tenor ya enak ae kan ana kepala gratis ya kepala gratis kok bapakmu dipundutno dipundutno dada. Tapi aku yang kok gak makan nih pak, aku kok tene mangan tahu tempe terong. Ya, tahu tempe terong. Ayo mak mau kepala. Ya, cak sambel le orang pedes. Bis, longgar temenan, longgar temenan. Bis, bus longgar. Longgar, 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 longgar. Alhamdulillah. Besok, muka-muka lancar. Kon muni amin le. Muka-muka lancar. Loh, Kak Muni, muka-muka lancar. Lancar lagi, wis kantor amin, ngono lo. Wis ya, wis lancar full iki.